Asih. Ayo titik-titik tak jumbuke karo lagune. Au. Yo Catherine. Yo yo yo. Andeng omah atiku tansah ngalamun amarga nunggu sing gedhe dhuwur kasar ayo pasrayane esemane saya kae bingung manggone Aul ayo lagi bejane wong ayo asik yo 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 hai aduh sayang yen terasa saya suwe tambah tresno rina wengi hati nandang kronyo kangen iki mukahan to jambi masa
sumruping sore waya sore mendung katon lali mangan kaya barengi atiku krasa gelah tembang tresnaku ilang muspra monggo Terun bahan kita pancen wis pinesti seliramu kebacut tak terus nani ning nyatane seliramu ra bisa tak antepi Mas Wito iki sapa? Nek kenal area ini. Ayo pak. Mas Surat Min. Digoyang mah ayo pasukannya saking betek yo
peksan selajipun tuyu-tuyu katur. Sedaya ingkang ngersakaken oleh Ketawang Pertiwi jago kluruk. Prasya kadang-kadang di dalam pangrawit sidolaris. Beksan Kinaryo paring pamuji, paring berkah pangestu, ambergaya gini pun menggugat di mas waktu saribit garba bayu Sri. Monggo, monggo. Sedaya ingkang sampun ngasta nawala beksan monggo basis rindi nengah titik nengah cika bagi aku Pak Disono. Jadi sampur mangke wonten macing elir tiga, macing idul tiga. Moga bah liwon. Wong manis ten praye. Takkan wes mayai so
ngembrui seneng atine katon asri dunyo sai sine wes wayah esuk jagone kluruk rame swara aduh seneng sedulur tani bebarengan podo nandur pari sengenge nyunar ngulon pernai manuk ingo cembak liwan berikirin ono wit witan iki mbah kliwon iki piye pamit aku
cuk kuning dadi bebeleng nalika biyen kowe isih nyandeng mrono mrene isih tak gawa ora bisa pisah najan mung sedelo. Terjuan kalian Mas Darmaji Ogliyong. Dan kecak-kecok dan dong adek monggo Mbah Laras tiyu-tiyu mriki. Monggo Mbah Laras ugi sedaya ingkang astana kula beksan Pajadi moga Pak Jati iki mriki rada ngilen. Setunggal malih Pak Darno saking ler Pak Darno. Monggo Batung.
Santi Walik Putri Solo. Putri Solo ayu nek para nyata pancen pinter anglalewo dasar putri Solo nganggo selendangan pelangi semar merah ono pundake tundue sekarang melati kaya macan luwe serandal cincet pengageme ciat-ciat suwarane kerlap-kerlip berlian Mas Pandu, mangke terus Mas. Spesial buat Mas Armo.
karo Mbak Ningsih. Bagong anak Esopo, gue terus Dimitri gelo Mbah Sarimin terus rampung. Anak Esopo terus gelo rampung. Aja nganti sembrono
kote kepingin ketemu. Najan aku tak parani mung nuruti karepeng ati. Ayo bareng saiki ketemu. Yen pancene ora tresno kaya wae kondo sing prasojo aja gawe delok ati nanging aku ora bakal ngendeli. Aja bali sih. Baris. Kaya ngene lelakon ku. Ya. Ya. Kok dadak ketemu. Yen pancen dipisahke. Gawe kelo ati selawase.